Mbak Niken, sampean gandeng saka kono njajal sampean gandeng saka kono. Mlaku wong loro njajal. Oh nggih. Mbak Niken, badhe teng pundi? Badhe gua telek, Mas. Wow, nemen yo. Nemen. Seneng nek bojomu telek nang bendina dikeruk. Sapa sing aku bojoku? Sing ngakoni bojoku sapa? Etok. Ngono to. Lah dene aku ndek bojo sampean ora anakku gendruwo wae. Yayi, ora pareng kaya ngono. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sira.